Terus saperangan ayat-ayat suci ingkang sinebat wonten bab niki wau niku sedaya nerangake kautamanipun ngelmu agama. Wa qala ta'ala lan Allah taala uga dawuh wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'id. Wa qalu lan dheweke padha matur law kunna nasma' nek aku mbiyen iki gelem ngrungokake pengajian. Au naqilu nek aku mbiyen ki gelem sinau, gelem paham, gelem mangerteni, ma kunna fi ashabis sa'ir, mesti aku ora bakal kelebu golongane wong-wong kang nyemplung ana neraka sa'ir. Dadi aku nyemplung ana neraka sa'ir ki krana ora gelem ngrungokake, krana ora gelem sinau. Niki kautamanipun tiang-tiang ingkang ngaji. Mila dolane kon Nabi dawuh man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa mlaku sak dhuwure dalan kanggo ngupadi ngelmu, kanggo ngaji bakal digampangake dalan tumuju swarga. Kosok wangsulipun sapa wonge ora gelem lumaku kanggo ngupadi undake ngelmi agami sahalallahu lahu bihi tariqan ilan nar. Bakal digampangake dening Allah kanggo dheweke dalan tumuju neraka. Naudzubillahi min dzalik.